aja nyembah karo Bathara Guru, bapak aja basa. Bapak iki kakangne Bathara Guru. Bagong, kowe iki dewange wong tuwa kok malah ngunak-unak karo bapak. Bapak sing goblok kok. Ngunakke bapakne goblok. Aku ngene iki nglabuhi karo kowe. Aku ora butuh tok labuhi. Nek bapak kudu ngasorake derajate bapak. Nek ngono nggonmu mbangun papan iki mengko ora kelakon. Kelakon. Aja kuwatir. Carane piye? Wis rasa nembung Bathara Guru kok tak munggah nang kayangan tak colonge, Pak. Aku nek mengko nyolong kowe sregep aja kok nyolong kayu. Wingi nggawa komputer loro ora konangan aku. Pancen kowe wong edan. Gong iki Bathara Guru lho ora kaya ngono sak meneh dhewe, Gong. Engko ndak malah papan dunungmu pring apus ini dilebur karo Bathara Guru cilaka. Dilebur kaya jenang. Kene iki nggone dilebur. Nuwun sewu Bathara Guru. Iya, Bagong kepiye? Kita arep ngopo? Kita arep matur karo ulun. Iya menah iki. Matur apa kita? Ngene. Ulun kudune ngerti. Semar iki kakang kita. Piye ya iki ya, Truk? Wis biasa wae to, iki omongnya biasa wae malah. Kita ulun kaya basa anu kae lho. Kalau kaya basa Banyumas ki rak beda. Halah, nek basa Banyumas ki nek kowe iki, nek aku ki Inyong. Nek kowe iki Rika. Ngene. Rika. Walah. Malah dienggo. Ngene mawon Bu Kulon. Nek Bu Kulon nyuwun syarat srana bebana bapak kudu nyembah, kudu ndodok, kudu tata krama karo sampean, aku sing ora entuk. Yen kita ora entuk, kita ora bakal entuk kayu Dewandaru kalawan kayu Jayandaru. Ora masalah. Ora entuk Dewandaru, ora entuk Jayandaru, ora apa-apa. Nek nganti sampean kelangan 3 wit, aja salahke Bagong. Apa kita wani negur kayu Dewandaru lan Jayandaru kang mapan ana ing kayangan. Lho, ngopo aku wedi? Milik perhutani tak tegara. Pamane mung milike dewa. Tak colong aku cah nekat Bagong wis to aku ndak dadi perkara. Iki nek ora dadake perkara ora tekan esuk, men. Iki mapaning para dewa. Walah, sampean ngendika ngene malah dong mau-mau. Omahe dewa ngono to? Omahe dewa. Lah, sing mapan ning kono kuwi jenenge Bathara Guru kuwi dewaning para dewa. Nek arep nyuwun pewujudan ning mapan ana ing kayangan iki kudu dipalilahi Bathara Guru. Lah nek kowe arep njaluk Dewandaru karo Jayandaru mau, kowe nyuwun dipalilah karo Bathara Guru. Oh. Carane munggah ning kayangan munggah liwat Andorante. Weh. Andorante ngendi nggone? Ah, kuwi papane ning sak caketing Gunung Himalaya. Himalaya? Angel ya Pak munggah, kowe angel. Ora saben titah iso munggah. Sing jeneng kulina munggah ana ing Andorante, ana ing repat kepanasan tu muli mlebu ana ing Kori Sela Matanggep. Windaramu Janaka. Waduh, ning Ndara Janaka tak suwuni pambiyantu munggah ning kayangan mesti ra kersa. Mestine ora gelem. Wong kuwi wigatimu sing diperlu kowe kok ndak tak utusan Ndaramu Janaka. Nek kowe duwe niat ya apa sing dadi syarat-syaratane digoleki, digayuh. Ning aku ora mungkin munggah ning kayangan, Pak. Aku mesti bingung. Kayangan ki nggone sapa wae? Werna-werna. Ana swarga maruta, swarga dahana, lho. Kaca ngerang. Lan sak piturute iki kayangan pirang-pirang. Aku engko nek aku keblasuk piye? Monggo nek ana ta kayangane Bathara sing tukang jabut nyawa iso, Pak? Ya Madipati. Nah aku munggah nang kayangan dodok-dodok Kori sing metu ya Madipati jabut nyawaku, aku mati. Ada? Si Iwan piye? Ayo. Lah terus, iki ngene. Mula aku mau ora nembung karo bapak ora njaluk Probaya, ora njaluk apa-apa. Ning saiki aku njaluk sak biyantune Bapak Semar. Aku mbok kon ngopo? Cerita sing wis sumebar ana ing jagat bapak iki jane dewa. Ha ta?
Nek ora kleru sampean ki titisane Sanghyang Semangun. Oh cangkeme ngawur to. Ismaya. Heeh, Ismaya. Kuwi kakangne Bathara Guru. Lah, gene kowe paham, ngerti wae. Mergo aku maca setengah percaya setengah ora. Semar kok titis dewa. Nek titis dewa ora bakal uripe Semar kepenak utawa ora bakal uripe Semar sengsara. Ning mesti kepenak. Ning sebenarnya kowe iki ya mengkere terus. Apa ya bener kowe titis dewa? Percaya kena ora kena. Kowe lah kaya majalah. Percaya kena ora kena. Nang aku ora nganggep awakku titis dewa. Dene ana sing nyebut kaya ngono, monggo wae. Gandeng aku percaya karo bapak, mula bapak tak suwun dina iki iso ora iso ngrawuhake Bathara Guru kuwi mau. Nek wis tekan kene, nyuwun Dewa Ndaru Jaya Ndaru. Nek Bathara Guru ora entuk, sampean kakangne adine ora ngeneke Jaya Ndaru Dewa Ndaru ngamuk ning kayangan Pak. Wah, sian. Bocah nek duwe kekarepan kok sapenake dhewe. Piye, setuju ra? Nek pancen Bathara Guru engko njaluk tumbal, sing ditumbalke kowe ya reng bus. Antil mencelat ora. Ana menungso kakange arep ditumbalke. Ngono lho. Wis, Pak. Please. Bagong ngomongane jan. Ayo karang saploke sawung ro iwan iki aku. Ngomong aku dadi rada modern. Iki kok malah gegayuhmu kok malah nganggo dadak ngrawuhke dewa barang. Sik, mengkari gelem apa ora? Nek bapak ora kersa, ya wis ora masalah, aku ora meksa. Nek nganti aku wani karo bapak ki kaya ngapa dosa sing tak sandang wong aku ki anak kok wani meksa karo wong tuwa. Ha ta? Ning bapak tak anggap ora tresna karo aku. Gegayuhanku sing wis menteng-menteng kaya ngene mandeg ming perkara sampean. Wis. Dadi nek sampean ora ngrawuhke Bathara Guru ning pedukuhan kene iki wiwit dina iki coret akte kelahiran. Aku mau dadi anake Semar. Aktemu semprene rong dadi. Ora tok urus kok cenan. Men aku ora entuk warisan to. Pancen setan ran. Nek bapak setuju sago Bathara Guru rawuh tekan kene, aku matur nuwun. Nek bapak engko ora gelem nembung, aku sing nembung, ora usah kuwatir. Aku sing nembung langsung karo Bathara Guru. Nek Bathara Guru maringake matur nuwun, nek ora bapak sing ngamuk. Lho. Piye to iki kok mulet iki? Sing nembung kono kok sing ngamuk aku. Aku nek kon ngamuk aneh Pak, emoh. Aku wegah nek kon ngamuk, mula bapak sing kudu ngamuk. Bapak ora trima karo Bathara Guru. Ing atase aku ki anake Semar. Semar ki titising dewa. Berarti aku ki isih turasing dewa, termasuk bagian kulawarga dewa. Nek bapak ora iso njaluk Dewa Ndaru Jaya Ndaru asli wis to. Tak suwun bapak ngamuk. Ngono wae wis. Wis ora wis cakat-cakat iki wektune mepet. Apa perlune gawe? Piye nala gareng? Wis turuti wae Pak, turuti. Engko perkara Bathara Guru ki ngidini apa ora? Wis kuwi perkarane Bagong. Petruk piye? Pun mang turuti mawon, Pak. Bagong nek wis ngono kuwi wis mripate abang ngono kuwi wis medeni. Ora apal karo laga-lagane Bagong kok kowe, Pak. Anak pirang-pirang taun kok ora tau ngapalke lagane. Nah, mataku abang. Cangkem kule omong cerewet ngene iki. Iki nek ora didepi sego ora mari aku, Pak. Ngandel ora mengelih ta ora. Ya wis piye? Aku sing arep nyeluk Bathara Guru. Nyeluk ya apa? Semar kata-katane nyeluk. Aku sing arep ngrawuhake Bathara Guru. Wah, matur nuwun, wah, pancen bapakku tenan kowe. Engko nek kira-kira Bathara Guru tekan kene disuwuni ngampil Dewa Ndaru Jaya Ndaru ora ngeparengake bapak nesu ya. Ya engko aku tak nesu. Ning aku ki nek ora dilarani ora iso nesu. Engko agajul. Wis asa kuwatir engko langsung tak gajul saka mburi bapak men nesu. Ya wis engko ndak kowe cerewet bae. Ora rampung-rampung perkarane coba
aku tak matek aji pameling. Piye maksude ngundang Bathara Guru? Nggih, ora do rame lho, Reng. Truk. Bapak arep matek aji pameling. Ya, mengko Bathara Guru bek rawuh, bek lega pikirmu. Bathara Guru ya gen rawuh lega piro. Heeh. Kowe kono dolan sik, Man? Nggih, Pak. Bu kok suarane kaya aku, Truk? Ayo mbok ya. Asih mulak-malik suarane. Engko gek kowe urun, Reng. Kok antil dasmu modar ora. Kok aku ya curiga e. Ngerti-ngerti kok suarane kaya kowe. Wah, jan tratapane. Gawe, Pak, gawe, Pak. Iya, kowe meneng ora gambleh wae. Iki wis arep wiwit semedi kok malah ngomong wae. Ya wis gak semedi, men. Eling-eling dewa Ngejawantah. Nalika semanten tingkem netraning kula Semar Badranaya. Tanana ingkang pinindeng kejawi amung angrap pamantram sakti aji pameling. Animbali rawipun nenggih Sang Hyang Manikmaya ya Sang Hyang Bathara Guru. Dadak sakoling mangke sanginggiling padukan pringapus wonten mendung angen danu. Dupe piyak kang mendung onyang madyapada Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah wonten ing padukan pringapus dadosaken kejut kang samya mulat. Linggo ngisor, linggo ngisor. Bathara Guru wis rawuh. Iki dewa apa pemain sirkus, Pak? Badut tenan ora. Mau kon ngrawuhke Bathara Guru kok saiki ngunekke kaya ngono. Tangane kok papat. Malak kuwi jenenge. Bathara Guru ki tangane papat. Lah tuku klambi nanti. Mesti dadak ngadekke. Anjen badut tenan kok cah siji kae ora. Kaya ora duwe walate sapa-sapa lho, ora kena walate sapa-sapa nek omong sak penake dhewe. Manikmaya padha arja sak praptamu Bathara Guru. Om Mastu nama sidam sekaring bawuna langgeng Kakang Semar. Tansah winantu ing suka basuki sowan kula niskala. Kepareng kula ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang rayi kunjuk. Ya tak tampa, tak tampa. Pangestuku tampanana ya Guru, kula pundhingga jimat paripih ndayanana ing kasantosan Kakang Ismaya. Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Pukulun. Iya nala garing ulun tampa. Akarya bongbong tias ulun ora liwat pangestu ulun tampanana. Kula pundhingga jimat paripih ndayanana ing kasantosan. Dipun sekecaken anggenipun lenggah Pukulun. Iya garing kaya wis ora kurang prayoga. Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Pukulun. Iya kono kawan Petruk ndak tampa. Ora liwat pangestu ulun tampanana. Kula pundhingga jimat paripih ndayanana ing kasantosan. Dipun sekecaken lenggahipun Pukulun. Iya Petruk kaya wis ora kurang prayoga prapta ulun ana ing padukuaning Bagong. Bathara Guru, Pukulun, Pukulun. Hah? Pukulun. Pukulan? Pukulun, ora pukulan. Mukul raimu iki apa piye? Pukulun kula ngaturaken sembah mabekti kula kunjuk Pukulun. Iya Bagong ulun tampa. Pangestu ulun kebat kita tampani. Bagong Pukulun sanes kita. Iya nanging ulun nyebut kita ya kanggo sebutan kita. Kita piye maksude? Kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya wis ulun tampa. Pangestu ulun kita tampani. Oh, ditampani bareng-bareng. Kita. Wah, ya wis sak goblok. Kita ki kowe. Aku kita. Nek aku ki ulun. Sing positif aku ki ulun apa kita? Kok kowe muni kita ki kowe ulun ni aku ki ulun apa kita? Ulun lamun nyebut kita kuwi kita. Lha, kuwi modiar ora kowe. Iki suwe lho engko tenan. Nek ora paham angel iki. Ulun nyebut pribadi ulun kuwi ulun. Oh, ngoten. Iya. Dadi lamun ulun nyebut kowe kita. Kula niku kita. Iya. Lamun aku ulun. Oh, nggih, Pukulun kula tampi wonten asta kita. Nering sambikala bekti kula kunjuk wonten ngatenipun paduka ulun nggih Pukulun. Petruk wonten dawuh. Piye Petruk cemplungke kawah candra di muka mawon?
Sapa nyajemloke kawah? Kowe kuwi. Yo, Dadak nganggo klambi renang ora. Padahal kaya nggonku kuwi kawah Candradima kuwi papan neraka lho, Gong. kowe yo aja aku udah mati kok. Bagong pangestu lon tampanana. Kebat kula tampani. Nering sambikala dipun sekecaken anggen ngandika lenggah. Pukulun. Iya ya Bagong, kaya wis ora kurang kepenak. Mekaten inggih. Apa to sababe dene ulun karawuhake ana ing padukuhan papan dunung kita Bagong. Wekdal sacepakipun kula aturaken dhateng Kakang Semar, Bapak Semar. Mir. Wis gak omong, Mir. Kowe mundura. Siap. Aku tak omong karo Bathara Guru, kowe ora usah dadak melu-melu omong mengko ndak malah Bathara Guru kagol atine ora maringake apa sing mbok suwun. Nggih, Pak. Guru wonten dawuh Kakang. Sing gedhe pangapuramu yen to aku ngrawuhke kowe ya. Ya senadyan aku kuwi tata lair ta batin, aku dulurmu tuwa. Ning aku ora duwe wenang ngrawuhake dewaning para dewa. Jering mangreh para Jawata kuwi adiku Manikmaya. Mboten dados menapa Kakang Semar. Menawi jengandika Kakang betah kelawan ingkang rayi, kula tartemtu namung sumadya ndederek dhateng resa paduka Kakang Badranaya. Ya, matur nuwun, matur nuwun. Ha iki ngene. Rawuhmu ning omahe Bagong, lan aku saiki mapan ana ing kene iki, jane aku rak ming nampa penangise anakku lanang Bagong to. Lho. Nampi penangisipun Bagong sababipun menapa? Bagong kuwi duwe gegayuhan. Ya kuwi bakal bangun papan ana ing kene iki dadi papan sarana nggone para kawula bisa makarya lan entuk pangupabuga. Ning jarene Bagong kuwi ngimpi, impene Bagong supaya rancak nggone padha mbangun iki mengko kudu nganggo srana ora ketang sithik ya kuwi kayu Dewandaru lan kayu Jayandaru. Mongko mapane eneng kayangan. Nah, mula tumuli aku ditangisi dening anakku lanang Bagong, gandeng aku kuwi disebut kakangne Bathara Guru, aku Sanghyang Ismaya. Mesti wae aku iso ngrawuhake marang Manikmaya. Tumuli aku ngrawuhke marang adiku Manikmaya ning pringapus kene ingkang wigati. Mbok ana mulunging atimu karo anakku Bagong. Maringana ora ketang sithik ya kuwi wujuding kayu Dewandaru lan kayu Jayandaru. Men supaya Bagong nggone mbangun papan iki mengko rancak niring sambikala nganti tekaning paripurna. Yen kowe njaluk ijol-ijole apa, yen kowe njaluk liru-lirune apa, mara gage kowe matura karo aku. Nang jeneng aku wong tuwa kok tetep mungan anak polah bapa kudu kepradah. Nek anakku wis polah, bapakne ora pradah, ndak dikira aku muspra le anak-anak. Ing atase anakku nangis kok aku wong tuwa meneng bae. Ing atase anakku njaluk kok aku mung mangku tangan. Ora nuruti karo karepe anak, engko ndak dikira aku seneng anak-anak ning ora iso nuruti karepe anak. Mekaten Kakang. Iya. Menawi telu mekaten menapa sampun paduka ngendikaken kula sampun nampi. Syukur, syukur. Lah terus wangsulamu piye? Nuwun sewu. Slaminipun kula menika dados dewaning para dewa, sinembah para Jawata, para kawula. Estining manah kula menika tasih gadah raos gelo, Kakang. Lah ngopo? Lah aku mbiyen tok singkir-singkirke supaya lunga saka kayangan mbok wadul karo Kanjeng Rama Pukulun Sanghyang Tunggal. Nalika aku padha gojek karo Kakang Tejamaya tok kandhake nek padha regejegan. Mung kepengin rebut dadi dewaning para dewa, wekasan aku didukani terus dikon nguntal pagering gunung sih kulon lan pagering gunung sih wetan. Dumulu rusak ragaku kaya ngene terus didunke saka kayangan. Lah kowe wis menang nggone nyingkirke karo kadang-kadangmu dulur-dulurmu kabeh, tumuli kowe dadi dewaning para dewa. Kuwi sing tok gayuh wis kasembadan. Mula aku tulungana, aku sing wis trima urip ana ing jagat iki, gage tulungana srana kowe nulungi karo anakku.
babagan perkawis menika estunipun boten dados petangan kula. Lah terus namung kemawon slaminipun kula winisuda dados diwaning para dewa nuwun pangapunten Kakang Semar tasih wonten kagol kageling manah kula pendak-pendak kula lenggah wonten ing Sela Kandawaru binangun wonten ing Bali Martya Kunda Manik aglar sangganing para Jawata para widodara widodari sami manembah dhateng Manikmaya inggih ingkang rayi sedaya para kawula boten wonten ingkang wantun mrengkang kaliyan pranatanipun Bathara Guru sedaya para titah ing mapan wonten ing jagat boten wonten ingkang wantun mrengkang dhateng dawuh parentahipun Manikmaya namung kemawon wonten setunggal titah wonten ing jagat ingkang dumugi sakmangke boten purun nyembah boten purun tata krama kaliyan Bathara Guru. Sapa kuwi? Lah kok dadi menungsa kok nekate ora jamak wani nranyak ora tata krama wani nranyak ora nganggo-ganggo karo Bathara Guru apa ora wedi karo soting Manikmaya. Kakang Semar Bagong badhe kula paringi kajeng Dewandaru tuwin Jayandaru menawi titah setunggal menika purun nyembah kaliyan kula saha purun ginakaken tata krama mawi basa mboten ngoko kados ingkang sampun dipun tindakaken. Kosek kuwi jane sapa ta kuwi? Sapa menungsa kok nekate kaya ngono? Mboten sanes kedami namung Kakang Semar pribadi, Kakang Semar piyambak. Monggo kula aturi naliti dhateng kawontenan panjenengan. Kula menika diwaning para dewa, nadyan panjenengan menika kadang kula mestinipun kedah ngagungaken asmanipun Jawata, ngagungaken asmanipun ingkang rayi. Dipun pirsani kawula semanten kathahipun teka Kakang Semar mboten ngatonaken anggen ngandika ngajeni dhateng diwaning para dewa. Panjenengan mboten purun nyembah kaliyan Bathara Guru, panjenengan mboten purun ginakaken tata krama. Menawi Kakang Semar kersa nyembah kaliyan Bathara Guru, kersa ginakaken tata krama kaliyan pun Bathara Guru, kula badhe maringi kajeng Dewandaru tuwin Jayandaru kelawan Panakawan Bagong Kakang Semar. Rasa aja syarate gampang ora Pak. Nek dipikir tata lahir pancen gampang ning batin ning ati ngrusak kuwi Pak. Kok iso ngono? Wis ora Pak. Aku mau nek panjangkaku kelakon aku ngorbanke derajate wong tuwa. Aku mau nek panjangkaku kasembadan ning aku kudu ngorbane karo harga dirine bapak. Aja wis ora nganggo kayu Dewandaru, ora nganggo kayu Jayandaru ora masalah. Ning bapak aja nyembah karo Bathara Guru, bapak aja basa. Bapake kakangne Bathara Guru. Bagong, kowe iki dewange wong tuwa kok malah ngunek-unek karo bapak. Bapak sing goblok kok. Ngunekke bapakne goblok. Aku ngene iki nglabuhi karo kowe. Aku ora butuh tok labuhi. Nek bapak kudu ngasorake derajate bapak. Nek ngono nggonmu mbangun papan iki mengko ora kelakon. Kelakon. Aja kuwatir. Carane piye? Wis rasa nembung Bathara Guru kok tak munggane kayangan tak colonge, Pak. Aku nek mengko nyolong kowe sregep aja kok nyolong kayu. Wingi nggawa komputer loro ora konangan aku. Pancen kowe wong edan. Gong iki Bathara Guru lho ora kaya ngono sak kepenake dhewe, Gong. Engko ndak malah papan dunungmu pring apus ini dilebur karo Bathara Guru cilaka. Dilebur kaya jenang. Kene iki nggone dilebur. Nuwun sewu Bathara Guru. Iya, Bagong kepiye? Kita arep ngopo? Kita arep matur karo ulun. Iya menah iki. Matur apa kita? Ngene. Ulun kudune ngerti. Semar iki kakang kita. Piye ya iki ya, Truk? Wis biasa wae to, iki omongnya biasa wae malah. Kita ulun kaya basa anu kae lho. Kalau kaya basa Banyumas ki rak beda. Halah, nek basa Banyumas ki nek kowe iki, nek aku ki Inyong. Nek kowe iki Rika. Ngene. Rika. Walah. Malah dienggo. Ngene mawon Pukulun. Nek Pukulun nyuwun syarat srana bebana bapak kudu nyembah, kudu ndodok,
kudu tata krama karo sampean, aku sing ora entuk. Yen kita ora entuk, kita ora bakal entuk kayu Dewandaru kalawan kayu Jayandaru. Ora masalah. Ora masalah. Ora entuk Dewandaru, ora entuk Jayandaru, ora apa-apa. Nek nganti sampean kelangan 3 wit, aja salahke Bagong. Apa kita wani negur kayu Dewandaru lan Jayandaru kang mapan ana ing kayangan? Lho, ngopo aku wedi? Ha milik perhutani tak tegara. Pamane meng milike dewa. Ha tak colong aku cah nekat e. Bagong wis to aku ndak dadi perkara. Iki nek ora dadekke perkara ora tekan esuk, men. Cah kok ngayal ora jamak-jamak ora. Wis kowe santai wae kowe meneng. Kita arep ngopo? Kula mboten sarujuk, kula mboten mathuk. Wani-wan, wonten jawab. Siap-siap. Omong mbokmu. Aku arep perang karo dewa. Nggih, Pak, ngedanken dawuh. Yen pamit, Pak. Lho, tereng padha suaramu tereng. Mbok ora caturan ora. Nek sampeyan ajeng njaluk bapak supaya tata krama aku sing ra entuk. Lho, yen ngono kita wani karo dewa. Apa kita ora wedi lawan para Jawata? Nuwun sewu. Kula niku dadi wong ora ana sing tak wedeni. Ha? Bagong ki landhesane siji, bener. Kula garis bawahi, aku kuwi wong bener. Wis. Aja kok sampean. Wis. Kerubuten para dewa, ora bakal aku wedi. Kita bakal ulun banjut. Hah? Kita bakal ulun banjut. Banjut iki wae, Pak. Banjut ki dipateni. Arep dipateni kok? Iya. Kita ulun banjut ulun cemplungake ana ing Kawah Candradimukha. Ora masalah. Gong, Kawah Candradimukha ki nggone para wong-wong jahat. Lho, aku wis pantes mangkon ning kono. Aku kan ya wong jahat. Ada? Mboten apa-apa. Nek sampeyan iso mateni kula, ning carane sapi mang jagal sik pukulan. Mang jagal sik. Nek kula wis iso apa jagal arep tok bleh sakarmu, arep tok keleti sakarmu, arep tok tungsing sakarmu. Ning Bagong ki menungso. Tak mut sirahmu sisan. Ana wong lagi omongan kok engko nek njaluk lagu-lagu ki engko. Jane wis bengah-bengah ora. Sampenake dhewe. Nek sampean aja ngasorke derajate bapak kula ora trima. Bagong kita wani lan panjenengan ulun. Sing tak wedeni apamu? Gong wah jan bocah iki wis. Iki nek dadi apa-apa piye? Reng ora usah cerewet iki sarep dadi kok ndak ora gek metu-metu. Kowe iki aja omong wae. Nek ditinggal omong ora metu-metu. Mulai bocah iki. Mulai. Iki maksudnya Bathara Guru gen metu njaba, men nesu terus gelut, terus apa perlune, terus lakone diterusi kok meng ae. Tegese kita wani karo kadiwatan. Sing kula wedani namane. Pokoke Semar wong atuamu kudu basa, kudu nyembah kelawan ulun paringi syarat ing kok butuhake. Mboten. Nek kudu Semar basa karo sampean, Semar kudu nyembah karo sampean, kula ora entuk syarat ora apa-apa. Ning kosok baline. Sampeyan ora menengke Dewandaru, Jayandaru, rawe antas malang taputung. Kita wani karo panjenengan ulun. Sing tak wedeni apamu? Ayo ning ndi papan wong neter kadidaya. Dikrubut para dewa cemplungan ing Kawah Candradimukha. Siap ayo, ora bakal aku wedi. Rupak wani, jembar wani ya sane. Ngapa Emir? Mula penyakitku ki ra mari-mari. Ngrasake Bagong. Lah kok dadi kowe wani karo Bathara Guru ki sing ngakon sapa? Ora ana sing ngakon. Lah kok dadi wani? Aku iki wong nekat kok. Nek kowe nekat kowe ra entuk kayu Dewandaru, Jayandaru. Ora entuk ora masalah. Ngopo? Lah mau jare entuk sasmitane Bathara Guru. Pancen iya. Lah bapakmu wis bantu karo kowe kok kowe malah tumindak dhewe karepmu piye? Ora piye-piye. Lah terus aku kon piye? Ambo. Piye to saiki aku malah bingung to saiki. Bathara Guru piye, Gong? Wis rasa do kuwatir, rasa do bingung, santai.
tak tandangane. Waduh. Dewa ya, Gong. Yo ngapa? Yo ngapa nek dewa? Dewa nek pakartine elek wajib diwaneni, Tru. Oh, nek cara aku ngono. Sapa wae sing lungguh ning apa jenenge papan sing dhuwur dhewe, nek pancen salah wajib diwaneni. Ora usah kuwatir, Pak. Wis mati tak wujudane. Ngono ya. Wis men, ngopo aku urip ya mung doyak-oyak mendring kok. Esuk 2000, sore 2000, boros ora jamak-jamak. Ayo kebangetan embere kok ya nyicil. Oh, orang yo kan yo kebutuhan liyane, Tru. Ah iya. Ya wis sak karepmu nek pancen kaya ngono. Nek kowe pancen wani tandhangono. Nala garing aja ngewangi Petruk, aja ngewangi ndak kelepetan dedusan. Wis ben tak nonton kaya ngopo jogete anakku Bagong. Ora mung cangkeme tok sing ngombo kuwar-kuwar. Ning kudu tekan tumandange ya kudu nyata. Oke, padake aku ki wong jireh. Padake aku wong kalahan. Wis, Semar rasane ngendi-endi? Kowe rasane ngendi-endi, Reng? Ya. Petruk rasane ngendi-endi? Ya. Aku tak mangkat medhoke Bathara Guru. Ngati-ati lho, Gong. Bathara Guru kancane pirang-pirang. Ora masalah. Kancaku wis ngenteni ning angkringan pirang-pirang. Tetapke beres. Aku ki ra mung ijen rene padahal nggo karyawan rombes e. Mangkemu mengijen aku ora aku ya kok rombongan. Dadi nek kira-kira dewa-dewa do ora meneke Dewa Ndaru Jaya Ndaru, aku sing bakal nyogok lungguhing para dewa. Ya, sekarang ngarep. Wis ya, Tru? Ya. Ayo, Pak. Ya, sing hati-hati kono. Seneng aku duwe adi sing ngomong apa ya? ora dong. Bareng ya, Pak. Ya sing hati-hati. Wis, lenggah sing kepenak. Aku mangkat aku. Wit. Ngopo ora sida? Aku perang kok atiku ora nyaman ya, Pak. Ora nyaman apa? Ketak kandhane, Pak. Bareng seneng karo bojoku. Apa iya? Kuwi sok WA, aku sok ngonangi kok. Ngopo, Reng? Ora kok. Ora ya kowe wong tuwa senengane ya aneh-aneh ora. Ayo nggo kesibukan kok, Truk. Kesibukan dengkulmu melocot kuwi ngono kok ya. Tolong dijagake ya, Pak. Iya. Ya? Engko kowe dhewe seneng. Dapurmu ora anu bojomu bisu. Justru kowe malah ora nyuwara. Memang. Pon lenggaseng sekeca ya, Pak. Aku tak metu njaba. Ya sing hati-hati, Bagong. Kok pethoke aja kuwatir, Mer. Tak kira anakku sing pancen bego dhewe iki Bagong. Lah kok tadi le mikir karo kahanane para kawula kiwa tengene kok tenanan. Ora nyono. Jebul lah kok dadi tulus lahir batine nggone kepengin menehi papan pakaryan kanggo para kawulane sak badukuan pringapus. Syukur Bagong. Bumbung isi madu njabamu elek nanging jeromu lah kok kaya ngono kahanane. Ngono bener ngendikaning para sepuh Girilusi jalma tan kena kinira. Nadan jabane agar growal-growal nanging batine lembut kaya ngono ora ana yen ora anakku Bagong. Bareng ndak sawang Bagong saya mugi andadosna ing kawuningan. Sareng Bagong matur ingkang kados mekaten tumunten kula matur lawan Kakang Ismaya. Pangandikanipun Adi Prabu Bathara Guru kados pundi? Kakang Rada prisa piyambak. Estunipun tasih kogel kagelan manahipun Manikmaya krana sasampunipun kula dados jawata dewaning para dewa mangreh Triloka sangganing para titah mboten ngemungaken jalma menungsa nadyan jin setan priprayangan sedaya sami manembah kalawan ingkang rayipun Jatimurti. Klebet para jawata ugi manembah kelawan pun Manikmaya. Namung setunggal titah ingin boten purun manembah dhateng ingkang rayipun Manikmaya inggih menika pun Kakang Semar. Tumunten kula
Matur dhateng Kakang Ismaya kedah wonten syarat srananipun. Syaratipun menapa? Syaratipun boten sanes kejawi namung titah setunggal menika kedah ngginakaken tata krama sarta nyembah kelawan ingkang rayipun Jatimurti. Mangke piye? Titah ingkang dipun ngajengaken Adi Prabu Bathara Guru menika sinten? Mboten sanes kejawi namung Kakang Semar piyambak. Kakang Rada. Nika ya aeng-aeng. Lajeng menawi Kakang Semar kemawon mbok menawi sarana nglabuhi dhateng atmajanipun Bagong piyambakipun badhe purun nyembah tuwin nindakaken tata krama kaliyan pun Manikmaya. Nanging jebul ingkang boten trimah Bagongipun piyambakipun utawi Bagong boten nglilakaken menawi Kakang Semar manembah kalawan ingkang rayipun Jatimurti. Pun memper. Mergi Bagong menika sampun ngertos bilih Kakang Semar menika kadang dika werda. Tegesipun sepuh Kakang Badrana tinimbang Paduka Adi Prabu Bathara Guru mila mboten aneh. Tumrap kula raosipun Bagong menika mboten kedugi amargi tiyang sepuhipun inggih menika kedah nyembah dhateng Paduka Adi Prabu Bathara Guru mongko ingkang tinemu taruna. Tegesipun Paduka menika mboten kok ngaturaken utawi ngendikaken syarat srana ning panjenengan menika ngendhak dhateng derajatipun Kakang Semar. Menika mboten prayogi lho, Di. Kakang Semar menika kula warga Paduka piyambak. Kakang Semar menika kadang Paduka Werda. Mila menawi saking pamrigipun ingkang Raka ing Sidhi Pangodal-udal, Dewa Ndaru lan Jaya Ndaru menika kaparinga dhateng pun Bagong. Menika mangke mboten badhe wonten tetembungan krimikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Namung maringaken Dewa Ndaru lan Jaya Ndaru kemawon awratipun ngados menapa ta wong nyatanipun tetukulan menika tuwuh wonten kayuwangan kathah sanget. Mila menawi Bagong menika nyuwun sekedhik kemawon tertentu Paduka Adi Prabu Bathara Guru tentu maringaken dhateng pun Bagong. Sampun ngantos namung perkawis salib kados mekaten dipun dadosaken perkawis ingkang ageng. Kakang Rada, punapi? Malah srana menika dados pancatan anggen kula badhe ngendhak dhateng Kakang Semar Badranaya. Tenan to. Malah kedawa-dawa ora karu-karuan. Lah menapa Paduka Adi Prabu Bathara Guru wantun dhateng Kakang Semar menika dados pancatan. Menawi Kakang Semar badhe wantun kaliyan kula malah Dewa Ndaru lan Jaya Ndaru mboten badhe kula paringaken dhateng pun Bagong. Panjenengan prisa piyambak watak wantune anak-anake Semar menika panjenengan kedahipun sampun apal. Bagong ngantos nggadahi slogan kados mekaten menika tertentu nggadahi pemanggih sanes tegesipun kados pundi? Bagong menika wong gleleng, Bagong menika wong panjen wong nakal. Nek nganti Bagong terus gawa graji munggah teng kayangan wit-witan Dewa Ndaru Jaya Ndaru disenso kabeh pripun? Ada taya kowe. Wah, Bagong niku wong nekat. Bagong dirajongi karo garek karo Petruk, sentek kayangan. Kakang Rada, punapi? Ing mekaten Bagong sakmangke badhe kula patrapi paukuman. Ora taya malah tekan ndi-ndi. Semare luput Bagonge diluputke. Inggih, kedah mekaten. Terus Bagong badhe kula pejahi. Lho, kok dipun pejahi pripun? Amargi sampun wantun kaliyan kula, Bagong boten nyawang menawi Bagong menika namung titah kula menika dewaning para dewa. Bagong wantun nyula wetha kaliyan ingkang rayipun Jatimurti, Bagong wantun ngiyas dhateng pun Manikmaya, tegesipun kalepatan tumraping kadewatan. Boten wonten paukuman ingkang pantes kagem Bagong kejawi amung dipun cemplungaken wonten ing Kawah Candra-Dimuka. Ora tedas yakin. Kawah Candra-Dimuka mboten kuat ngobong kaliyan pun Bagong. Ngoten lho. Wong ora salah ora luput dicemplungke ning kawah menika mboten badhe mempan. Mboten badhe kobong. Kakang Rada, punapi? Sakmangke Kakang Rada dawuhaken para wadya Baladewa damel risak wonten ing kadukanipun Bagong inggih menika pun padukan pringapus. Sak menika ugi Kakang Rada, punapi? Panjenengan teka kendel kemawon. Nuwun sewu, Di. Tidra-tidra sing anahipun ing Raka Sidhi Pangodal menawi kula kadhawuh supados ngrisak dhateng papan dunipun Bagong. Ternyata nipun saking petanganipun ingkang Raka Sidhi Pangodal kalepetan menika mboten ana kelapatanipun Bagong kaliyan pun Semar. Ning lupute Adi Guru. Lupute Adi Guru ingkang duweni watak adigang adigung adiguna dumeh dadi dewaning para dewa. Panjenengan mboten ngurmati dhateng Kadang Werda inggih menika pun Kakang Semar Badranaya. Malah panjenengan badhe ngendhak derajatipun Kakang Semar menika tumrap kula mboten mathuk, kula mboten rujuk lan kula mboten condong. Menawi Kakang Rada mboten mathuk lan manggihipun Bathara Guru tegesipun Kakang Rada wantun dhateng pangaos kula. Mboten badhe wantun. Nanging kula menika kami tuwaning dewa.
Kula menika kawituaning kayangan panjenengan menika menawi badhe menggok mergi tertentu kula jejekaken. Kula badhe jejekaken ingkang bengkong, beneraken ingkang luput menawi dados pakantipun Adi Pramesti Bathara Guru. Kakang Rada, nadyan panjenengan kami tuwa nanging ing dados panguwasa tunggal menika kula sanes. Lho, sanes dos pundi? Ing dados panguwasa tunggal menika Gusti karya jagat kula lan panjenengan menika namung kinarya pirantinipun anggenipun niti priksa dhateng para titah ing mapan wonten ing jagat. Dados menawi paduka menika ndewakaken utawa mengeranaken dhateng panjenengan piyambak menika lepat. Kakang Rada, punawi? Kekatan anggen kula munjatur mesanipun Kakang Rada menawi Kakang Rada mboten sarujuk mboten mathuk kula aturi kundur dhateng kayangan. Apa inggih? Bali ya bali kaya. Pandhita kang kinarya wangsih pindha kombang ngajaping tawang susu angin ngending gone Indra wonten timbalan pulun Brahma wonten timbalan pulun Yama Dipati nggih wonten dawuh pulun penyarian lan pathuk dina samengko aja wedi kangelan saka palilah ulun kita ulun keparengake gawe rusak ning padukan mring abus syukur bagi kita iso ngrangket Panakawan yen perlu Kakang Semar babar pisan bandaran astane kerincungan sikile bakal ulun boyong ning Kaiwangan yen Kakang Semar ora keduga nyembah kelawan Bathara Guru. Oh, tangane cekle sikile becik arep perang ya ora trampil yakin. Kana kowe mundur kana. Ya ora kowe ya adikku ya tak ewangi. Rasa. Wong kowe iki nek mandeg ya ora medeni. Mandege matamu malah gathuk dadi siji ireng-irenge. Rekoso wis to, wis rasa. Ya semen nek kakane arep mangku ora apa-apa, Gong. Wah, wis jan. Kok nek kowe nganti cilik lara gedhe tekaning pati, mesti kowe ora ikhlas. Ikhlas wae. Ora ikhlas ngopo? Ndek Kakang ting mentalit ngono mbok modar ya men. Ayo wis. Ya wis. Ora ngewangi ra apa-apa. Malahane kepenak uripku. Truk. Piye iki apike? Wis ditataki. Oh, nek niat ya niat. Kowe ndek kepinginan ndek gayuan aja mung kandhek ana ing karep ning kakakno tekad. Mergo tekad kuwi pokoke ing karep. Nek wis nekat, kowe dasare suwane ngunek-unekke Bathara Guru kuwi nek cara aku wis sesuatu sing aneh lho, Gong. Ora ana wong sak jagat iki sing wani ngunek-unekke Bathara Guru kejaba ing kowe. Ha ta? Saiki tandangi. Dewane akeh. Akeh. Dewa ki akeh banget. Bathara Indra, Bathara Dana, Bathara Kasina. Ora. Kuwi Warkop. Bathara Warkop beda. Bathara Indra, Bathara Brahma. Bathara Brahma iki Bathara Dewaning Geni. Wah iya, oke ra masalah. Kudu tok simpen sik carane piye ngalahke Bathara Indra iki piye. Glut. Heeh. Bathara Brahma Dewaning Geni, maju kudu telesik awake. Ha iya. Kono ngetokke geni ora bakal temomo. Bathara Bayu. Weh, ana wae. Ana. Dewaning apa iki? Dewaning angin. Sebelah angin kontal kuwi kudu piye carane menanggulangi supaya aja nganti kalah karo dewa-dewa kuwi. Menyang aku ning ngurimu. Kowe aja negak aku ya, Mas. Ora wis, aja kuwatir. Apa sing tak gayuh kelakon kowe ya mesti bakal ngrasake penak. Aku ngempek kamukten le. Oke. Lara wong loro mati kowe dhewe ya Gus iki. Omonganmu iso ora penak. Lara wong loro mati wong loro. Siap. Pethoke dewa-dewa. Ora gelem mundur gawe kisra, ora meneke Dewa Daru Jaya Daru. Aku ikhlas mati depani kampung halamanku. Iya. Kowe anggere muni ngono kuwi aku seneng. Aku sing deg-degan. Harus wani muni kok ora aku dhewe mangkat yo. Yo mangkat yo rasa kok karo ngomong yo.
nututi lamun katututan lamun mangsa prawira tiktaya Ranggana magawe gelarira wang-wang. Sapa itu? Dewa ngono. Jenenge kowe biasane sok apal Bathara Indra gitu. Dewa sikile ora kambal mawon. Ora, ilmu hitam. Lho. Ilmu hitam iki kancane Wanda iki udu mancing kancane ra entuk kok entuk dhewe. Nganggo ilmu hitam. Kuwi omongane sapa kuwi? Takoni, guys. Sampeyan sapa? Dewa? Lho. Takon marang ulun. Heeh. Ulun sapa? Lho. Ulun Sanghyang Bathara Indra. Oh, Sanghyang Bathara Indra dasar Pranyata Bagong. Dalem sapa sing wani karo Sanghyang Jatimurti? Ora ana. Lho. Kok ora ana pitu meneng to? Ora ana to? Ora ana sing wani karo Jatimurti to? Iya ta? Embuh, ora ana. Nek aku mangsuli omongane Bathara Guru pancen tak wangsuli. Nek aku wani karo Sanghyang Jatimurti iki ora ana. Sapa sing wani karo Sanghyang Manikmaya? Ora ana, kuwi ngarang meneh kuwi. Nek aku wani karo Bathara Guru pancen wani, nek karo Manikmaya aku ora wani. Gong, Manikmaya kuwi ya Bathara Guru, Jatimurti kuwi ya Bathara Guru. Oh, satu orang toh? Satu orang. Wah, ya dimaaf. Ora ngerti aku. Aku sing wani. Bagong, Nun. Kowe ngerti ora? Ora. Ngerti. Ora ngerti kowe. Yen Bathara Guru kuwi sembaning para titah. Lah kok dadi kowe wani? Ngene, Ndra. Ben iki kowe sidane ya gelut dadak basa-basanan ya terus engko nek kuwalan. Ora wae. Aku tau nguyuhi sareane ra kuwalat kok. Mancen nekat ra. Nek Bathara Guru pakartine apik, adil tumraping titahe. Aku ora masalah, aku ora arep wani karo sapa-sapa. Cah cilik kae ya Ndra, nek bener aku wedi. Ning grama kaya ngapa, nek salah aku ora wedi. Arep derajate sundul langit, nek salah wajib tak benerke. Mergo iki suara rakyat, Ndra. Ngono. Dong apa itu? Mbok. Kok plek. Tatin mumbul kok ora. Kok pleke akeh banget. Nggak mumbul. Lho, iki kowe. Hah? Dadi aja dumeh Bathara Guru ki dewaning para dewa, terus ora ana sing maneni, terus ngendak gunaning jalma. Sapa-sapa kudu manut Bathara Guru, sapa-sapa kudu manut Bathara Guru. Apa Bathara Guru tidak boleh salah? Hah? Meng dijaluki Dewa Ndaru karo Jaya Ndaru, meng tanggo syarat. Lah kok Semar kon nyembah karo Bathara Guru anggepe apa? Semari bapakku, Ndra. Semari wong tuaku. Nek ana menungsa sing arep ngendak derajate bapakku, aku ora ikhlas. Aku ngewangi wong tuaku. Lho, malah wani karo aku. Aja kok kowe. Kowe iki anake Bathara Guru to? Iya. Anak nomor papat to? Iya. Kowe kok ngerti? Menurut buku. Ngono kuwi nek sejarah aku ora ngerti wong lairmu iki, aku ora ngerti bidane sapa kok. Hah? Aja kok kowe bapakmu kene salah kudu tak benerke. Aku bapakku kok nyembah, kok kon basa, kok kon tata krama. Ora mungkin. Ora iso. Bapak ki tuwa bapak mangane Bathara Guru. Bathara Guru sing kudune basa karo bapak. Menggone unggah-ungguh ki Bathara Guru sing kudune nyembah karo bapak. Bapak wis gelem dadi titah, gelem dadi wong cilik, gelem dadi pamomong, ninggal kamukten kajewatan. Dipasrahke Bathara Guru kok wis dadi wong cilik, dadi pamomong, kok isih kon nyembah karo Bathara Guru. Model apa kowe? Ayo ge omong-omongan. Piye meneng wae iki? Stay. Nek omong jan mentes.
Bathara Indra nganti meneng wae. Meneng wae nek terus ngampleng cilaka iki. Lu ngomong ning ora gek plek-plek mana ora apa-apa nek meneng wae terus dis ngono. Aku ora siap, Petro. Ono aku kok. Lho, terus ngopo? Lah aku ya lunga. Gamu mripat. Ngopo? Aku tekan kene kon bondo karo kowe. Kuwi apa bener Pak Kartine? Hah? Salah apa aku? Luput apa aku? Aku nyolong apa? Aku nglarani sapa? Kar dibondo kaya penjahat. Cacing kaya pidak menungsa ngolet butuh males, Ndra. Bagong ki menungsa. Duwe perasaan. Anak kowe areng nglarani karo aku nek iso bangga. Wani karo Setawet dari awakmu. ora minggat kene markaning patimu. Tipanane Petro. Sing nantang ki kowe. Oh jare mau ngewangi. Ngewangi ning kowe sike wong jenenge wangi iki sing kawogan temandang. Sik nek ra iso lagi tak ewangi, kowe ngeperang sik engko nek kowe kalah aku maju. Ora ngono tembunge. Ya bareng saka tangan-tangan mau. Saka sing endi? Saka sing kata-katane kowe muni lho wani karo aku. Ngono tak odeni ngono kowe. Gak sering ndak ora gayeng. Wani karo aku. Sing tak odeni matamu. Apa-apamu? Ki merkari pati opang ha tanyane. Iki merkari maju bicara. Mati. Mati terus. Lho. Sebabe kowe nonton ora? saka kadohan rapati ketoke. Kowe jiri kok. Nonton saka kadohan kok. Bathara Indra ngantem sirahku. Pet-petan mataku. Tiba kowe. Kena. Bluk candha sirahku seret diantem cengelku diek muntah aku terus. Wah. Mangan apa? Mengangin. Ora klebu apa-apa to? Urung. Mau candha sauna diantil jil kontal. Aku ancang-ancang Bathara Indra wis ora ngerti wong aku aling-aling uwit. Heeh. Bathara Indra teko set ngono tak antem ki. Ora kena lho. Ora kena piye? Ora kena kaya men kurang sekilan ki. Ora kena. Kuwi jenenge aji lembu sekilar. Kowe ngantem ora kena. Dewa goblok. Aku mbiyen duwe kuwi tak buang. Mergane wis ngrekoso aku. Tekan omah karo bojoku kuwi kaya wis kena kurang sekilane. Ngono-ngono iki kepiye to iki? Sidane tak buang aji-ajiku. Heeh to. Satonjo. Ha iya. Aku diinguru dewa-dewa. Ning jarine bapak aku tau diceritani kok. Ceritane apa? Dewa iki duwe pengapesan. Dewa iki derajate dhuwur, sak dhuwure menungsa. Heeh.
Mula dewa iki ora kena digrayang nuwun sewu mestaka tekan dodo. Oh, nek digrayang dodo mengisor kuwi iso. Mula jajalen ngantem aja nggon sirah aja nggon dodo, weteng padha engkul. Iki nek omong kosong lho. Engko aku maju meneh diajar ora. Nek nganti ora kena engko nempuh karo bapak. Oh, kene medun. Kene medun. Jos. Tenan tetep tak slentrek yakin. Antem kon weteng diek dhek ndingkluk seslentrek tuk modar. Aku arep karo dewa lara weteng maju. Ah, mati dening aku. Ngopo iki? Ayo ditutukke Mas yo. Diantem mestakane ingsun. Pecah siramu. Pecah yo. Canggleleng padake anak Semar dantem anake Bathara Guru kalah. Trimo ora dadi yungku sikek. No. Lagi ngampet ya. Ora males kowe. Dia nampa tenane sampean tak antem kok ora kena. Titah ora bakal kewagang sarta iso grayang dewa. Yakin? Yakin. Wis mantep kowe muni ngono. Wis. Apa tak anggap aku ora iso ngantep karo kowe? Iya. Yakin? Yakin ki apa? Yo kok tak jak omong yakin ta iki. Memantapkan lho. Iya. Nganti iso ngantem aku bumi langit tangkep. Piye? Nganti iso ngantem karo aku bumi langit tangkep sambat legane atiku kowe. Waduh, untung mati aku. Sing dadi nyatane candak aturke Bathara Guru nampa pidana. Candak aturke Bathara dosen. Nampa pidana. Edan aku musuh Bagong kok malah rasane ora kepenak to. Kuwi berarti arep kalah kowe. Mundur wae. Atimu ora penak to? Iya. Kalah kok yakin. Aja tak teruske kewirangan. Pecah sirahmu. Pecah sirahmu. Lho. Iso mecah sirahku. Ya mbok, pecah sing endi? Ya Nendra mau dekok. Ila dalah mati iki margane pati margane. Ayo Manaso, Manaso. Mati aku. Piye Gong? Cara brangae bajigur ana. Apa? Tak inceng ndase. Sepatune dunggahke. Aku nggajul kono kena sithik, anggon aku kena akeh. Mules. Leren sik terus. Wah iya. Ora apa-apa. Golek es teh. Moh. Leren kok golek es teh barang ora. Tulung iki ora tau mbene weteng kula tenan golekno es teh bayarana sisan. Wah. Cang nekat ra jamak-jamak ora kene. Kuwi anggere nyoro tambegan ngono wis mari. Wetenge dilus-lus. Kowe ora ukuran kok Gong iki. Penyakiten piye kowe? Kok dhewe banget ngono to, Gong?
Mbok rasa trewet, Tru. Rahasia kok diomong-omongke wong akeh. Mula nek kowe mlayu mau kok surane tung. Adake klontong sapi kok. Ya ora ya. Yes, Bathara Brama kalah. Kowe iso menang karo Bathara Brama. Ye ora gleleng kowe. Gleleng kok piye? Maju meneh. Bar iki sapa? Ketoke ya Bathara Bayu ya ana, Bathara Yamadipati ya ana. Bathara Pathuk. Pathuk apa Pathuk? Pathuk, Bathara Tengguru. Kuwi enteng-enteng sing abot dhewe Bathara Yamadipati ngono nek semelangku nek kowe dijabut nyawane. Ngati-ati ya, Tru, ngematke sing kenanan. Ya. Nek nganti aku dijabut nyawane tututi lho, Tru. Ya, ya. Nek ora tak tututi aku mati tenan. Nek aku mati piye? Ayo. Kowe ya sedhik to. Ah sedhik. Aku adimu. Ayo. Mula tak awas-awasi saka kene. Nek kira-kira engko Bathara Yamadipati arep njabut kowe, kowe praetno ngati-ati lho, Gong. Heeh. Bagong aja mlayu legane kae. Mundura. Kowe aja nganti wani karo dewa. Iki Yamadipati. Ya. Kowe sing jabuti nyawane titah. Ya pancen kepara nyata. Ora gelem semingkrak jabut nyawa cemplungke kawah Candra Dimuka. Piye? Jabut nyawamu, jabut tenan iso mati tenan. Wah. Wah.